Ayo nak, yuk. Kaca ya kanca nonton reyok Tritunggal niki kreakenan cacahe ditabuhi kandang lan bendi Rama ya si Rama tinggal Rama melu sapa rajaane nangka kurang lagi tambahi kula ayo para kanca ya pada suka-suka Rama kang winodya jae-jaene warna Ya. Os, yo. Alah. iya yo oh ya oh ya yo Ayo. Sroko-sroko pada ela-elo Sirama manyang solo laolae payung mondo mak jendit lololaba wong mati ora apa yen apa medeni bocah yen urip golek adume yo Ya. Oi. Ah. kurang lagi tambahi gula ayo pada suka-suka jae-jaene warna kang minulis kang grembaka ayo para kaca ayo pada suka-suka rojaane nangka kurang lagi tambahi gula kaya ngene rasane duren ngombe tajen lagi rasane iyo iya ya Ya. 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 Os. ukuran pendel pinala ayo para kaca ayo pada suka-suka kaya ngene rasane duren ngombe tajen lagi rasane kaya ngene wong barang sinden wiragisen tak lakonane kuning-kuning buah jambon tiap dimakan enak rasanya tapi aku selalu padamu karena kamu cinta pertama ayo Ayo. ya yo janur gunung ukuran pendel pinala ayo para kaca ayo pada suka-suka jae-jaene warna kang metoles kang grembaka jarane kepang sing numpaki klambine abang iya Ya. Huh?
iya. Iya, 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 iya. Ya. Sira Ya. eling awake garing. Salah bergodhonge kara yen rasa para lowo rasida. Sroko-sroko bathake ela-ela. Sira mananyang solo lae payung mondo. Mak jepit lololoba wong mati ora obah. A e a e a e ya e a e a e a e ya. Ayo. Ah. Hey. Ah. Hey. Iya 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 iya. Sunge ora jamu godhonge telo. Sunge ora katamu tamu pisan gawe gelo. Sunge ora jamu pisan godhonge kates. Sunge ora ketemu pisan ya sing beres. A e a e ya. A yo. Jaran kepak sing numpaki klambine abang. Rama ya si Rama tinggal Rama melu sapa. Kedul mata kedolit apa situ apa ora. Janur gunung ukuran pindel pinolo. Ayo para kanca ya pada suka-suka. Rojaane nangka kurang lagi tambahi kula. Kanur kang winodya jae-jaene warna. Yo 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 yo. A e ya a a Ayo yo. Ya. Oh eh. Oh ya. Ya. Kanca ayo kaca nonton reyok Tritunggal niki. Reyoke anan cacahe ditabuhi kandang lan bende. Timun sigarane ayo bangun rumah tanggane. Ayo para kaca ayo pada suka-suka. Rojaane nangka kurang lagi tambahi kula. Jaran koret sing numpaki jerit-jerit. Iya, yo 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 yo. A e a e o a e a.
yo. Ae Sonora jamu godang meniran langsung ora katamu pesan dadi pikiran suwi ora jamu pisan godhonge kates iyo ae Yo. Sekarane ayo bangun negarane ayo lunga ning karetan anak ulane entuk prawan koretan larang sithik milih sindene salabar godhonge kara yen rasa barlomo rasito ayo toh yo yo oi Seni Tritunggal kang prawira mitir gones tenes bicarane ayo yo
yuk. Ayo ta. Iya. Satya pangagasik Kandang rasa rata minggai rasa ati ning prawadya ayo padha eling lan mas padha yuk Kadang dewa sanadyan subarmu mecahke bumi ingsun satria pinuja wong sekti Mandraguna kautate ing alongga tanding citos yen nyata sira prawira surba bakal temengi gigit ayo le Slampret kampret kampol ngokok kadang reyak ketibongi bal lunake loro setro salampret elok jaran ke panyok lang baro ing iker macan makan